L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Onetina repo tanggal 18 Mei sing wis kepungkur macem-macem papan rawatan diparingi rolas motor ambulans. Ono papan biro for the openbare gesondheidszorg. Ingasane Bapak Presiden Santoki, Bapak Presiden anggone matur kanggo nglancarake perawatan kesehatan. Hasile songko evaluasi angka loro Suriname lan International Monetary Fund IMF wis tumeka staff level agreement. Kanggo hasile angka loro iku ana rombongan songko IMF minggu sing kepungkur ana ing Suriname pranyoto tujuan fiskal lan moneter wis kaleksanan. Ana wektu kepungkur antarané siswa-siswa pirang-pirang kasus kekerasan songko panganiyo kaya dene kejahatan karogaman. Milton Bishop juru wicara dening organisasi kepolisian anggone matur karo komunikasi din Suriname, korus polisi Suriname wis mangerteni lan kanggo kawicaksanan lan pendekat songko KPS kanggo panganiyo kanggo enom-enoman utawa siswa-siswa. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.